Piye Mas Andi? Suara nih Mbak Bir. Menawi bir kita ugi nate nderek lomba. Bener takoni Iya, dhewe Mas. kayaknya. Kok nate nderek lomba? Iya mas. Lomba apa, Nduk? Juara 1 renang aku mas. Tenang. Hubungannya apa penyanyi kok karo renang lho? Loh, renang ki mengolah pernafasan Oh iya no. bener. Pernapasan perut jadi ya. Iya. Bojomu kan tau melu lomba. Lomba ora bojoku riyen Pak lomba elek-elek tahu menang melok lomba Melayu untuk TV, Pak. Alhamdulillah. Elok lho kuwi hadiah Nggih. TV ngono maksudnya. Nggih, Juara lomba siji. Melayu untuk TV. Jam piro kuwi? Jam 12 bengi, Pak. Pesertane telu. Sopo ae? Bojoku, polisi karo sing duwe TV. Wah, sik to. Kok modelnya bojomu kaya maling to? Maling ora kecekel kok maling. Nek kecekel maling bojoku ora kecekel. Lah tapi doyak polisi iki, Be. Loh, tapi kan untuk TV. Alah, Jenengan pesen pirang in mangke kula pesen. Mama. maling kok bangga lho rumah sakit. Ya salah ringas kiri. Lelampahan kangka Mbak Lucy yang nutup. Tresna tulus nadyan nengku bekas Matur sembah nuwun, monggo lajeng kemawon gubuk asmara. Dados. Ayo yo. Kowe tenan Mas. Ya yo. Ya yo. Pino. Tanpa bentak, tanpa kuasa, betapa keteman asmara. Pada batin Mas wiwiti yen toma kasani kira Mas kubuk kae kebak cerita tengah wangi nganti gak terima. Aduh. Ya, aduh keri kowe. Keri. Ya. Anak jaranan keri kowe. Rutakno wis akrab kita ya. Cak nai balas dendam ra iso kowe karo aku ya. Catatan
Ayo Duk, sebelah nih Duk, sebelah nih Duk. Woi. Tepuk tangan para lenggah untuk Mbak Winong Nawang sing asli Tulungagung. Istimewa jaranane hebat. Wis mesti iso joget jaranan ente rewe. Nggih. Jaranan ini sepenting apane Mas TB? Jaranan ini sepenting apane? Oh, jaran penting yo gerake to, Mas. Sikune. Nek jenengan sepenting apane? Jarane kuwi wong jenenge jaranan. Lah jaranan sing penting apane? Katoke. Lah kok penari jaranan ra katokan anak lucu. Sepenting